Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Widodo, Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan, para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga tasih keparingan kesehatan lan keselamatan saged nglampahi wulan Ramadan ingkang berkah punika. Selawat salam mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kinurmatan, wulan Ramadan minangka wulan ingkang mulya, wulan ingkang nambah iman lan ibadah, salah satunggaling ibadah ingkang wigati inggih punika tadarus Al-Qur'an. Tadarus Al-Qur'an boten namung maca ayat suci Al-Qur'an, nanging ugi mangertos lan ngamalaken piwulanipun ing gesang padintenan. Tadarus Al-Qur'an boten namung kagiatan maca ayat-ayat suci Al-Qur'an, nanging ugi minangka cara kangge nyedhakake diri dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi maca lan mangertos isine Al-Qur'an. Manah kita dados langkung tentrem, pikir langkung sae, lan tumindak saged langkung resik. Al-Qur'an dados pedoman gesang ingkang nuntun kita supados tansah tumindak sabar, jujur lan ngajeni sesami. Para kanca-kanca ingkang kula tresnani, ing jaman sakmenika kathah godaan ingkang saged dadosaken kita kesupen dhateng kewajiban mila. Tadarus Al-Qur'an sarana kangge ngelingaken kita supados tansah eling dumateng Gusti Allah. Kanthi tadarus saben dinten senajan namung sekedhik, iman kita saged tambah giat lan manah dados langkung tentrem. Mila saking punika sumangga kita sedaya nambah semangat tadarus ing wulan suci Ramadan supados kita dadi pribadi ingkang langkung sae lan tansah pinaringan berkah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kula aturaken matur nuwun sanget dumateng kawugatosipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.